Sak menika kula anak yukat ngaturaken sedaya kalepatan. Menawi selama ini guyon kula nglarani atine panjenengan, ngapunten ingkang kathah nggih. Salah jenengan sing ngelokne kula, sing hujat kula sampun kula maafne nggih. Nggih mugi-mugi jenengan saged maafne kekhilafan kula sak menika sing biasane ngomong saru-saru nggih sak menika. Ngapunten ingkang kathah. Terima kasih, matur suwun nggih. Mbak Al mohon maaf lahir batin. Inggih Mas, sami-sami. Sepuran ingkang kathah nek guyonku nglarani atine sampean-sampean nggih sak menika. Dadi wong wedok pikirane duit ae. Emange ngemet selimut tok. Wareg, Mas. Hah? Wareg. Ora, Mas.